Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Dina iki pelajaran bahasa Jawa. Ulangan sepisan kanthi underan babagan pidato. Ayo Pak Guru bakal takon marang sira kabeh. Sapa sing bisa mangsuli? Siji. Sapa sing wis nate ngerti wong pidato? Nomor loro. Pidato mau ana ing acara apa? Telu. Apa to sing diarani pidato iku? Mbok menawa bocah-bocah wis tau merangkuli apa sing dadi pitakone Pak Guru mau. Bocah-bocah kelas 5 ancas pembelajaran utawa tujuan pembelajaran dina iki sakwise bocah-bocah melu pelajaran basa Jawa kudu bisa siji goleki tegese tembung-tembung sing angel ana sajroning pidato. Nomor loro, bocah-bocah kudu bisa gawe cengkorongane pidato utawa kerangka pidato basa Jawa. Nomor telu, bocah-bocah bisa gawe pidato, nyusun pidato. Banjur sing kapapat bisa pidato najanto mung prasaja utawa sederhana. Bocah-bocah ana ing istilah basa Jawa pidato iku uga diarani sesorah utawa medhar sabda. Ana sing ngarani tanggap wacana utawa tanggapara. Dene pidato iku tegese rembugan ana sangarepe wong akeh kanthi ngandharake sawijining panemu kanggo ancas tartamtu. Dadi wong sing pidato kudu ngerteni babagan unggah-ungguh lan solah bawa sing trep nalika pidato supaya jumbuh karo kahanan lan ancas utawa tujuan pidato. Basa sajroning pidato kudu becik lan sopan. Tuladha pidato yaiku pidato ing upacara adat Jawa, pidato ing acara masyarakat, pidato pengetan dina kamardikan, pidato pengetan dina Kartini lan sapanunggalane. Dene ancas pidato nomor 1 menehi informasi utawa katerangan marang pamirsa. Tuladhane pidato laporan ketua panitia. Nomor 2 pidato menehi hiburan marang pamirsa utawa nyenengake wong kang ngrungokake. Tuladhane pidatone dagelan. Pidato ing ngarepe korban bencana ben para korban mau atine ora susah, ora goreh. Dene pidato sing nomor 3 ancas tujuane bujuk
utawa ngajak supaya sing ngrungokake percaya banjur nindakake apa sing dikarepake pamicara. Tuladha pidato kampanye, demo masak, pidato penyuluhan babagan kesehatan, pidato khotbah. Ing ngisor iki tuladha teks pidato pengetan dinten Sumpah Pemuda minangka tuladha pidato kanthi ancas menehi informasi. Ayo disimak bareng-bareng pidato dinten Sumpah Pemuda kinarya tuladha pidato kanggo bocah-bocah kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sepuh, pinisepuh ingkang tansah kinabekten. Para bapak saha para ibu ingkang kawula hormati, sumawana muda-mudi ingkang dahat bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga panjenengan dalasan kula ngaturaken puji syukur dumateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring pangayoman mewah kanugrahan satemah ing kalodhangan punika panjenengan dalasan kula saged makempal manunggal kanthi raos bagya mulya kalis ing sambikala. Para bapak saha ibu ingkang kawula hormati, sumawana muda-mudi ingkang karobaning raos bagya mulya. Ing dinten punika surya kaping 28 Oktober 2019 panjenengan dalasan kula mengeti dinten sakral kangge bangsa Indonesia inggih punika dinten Sumpah Pemuda. Dinten Sumpah Pemuda punika nedahaken dhateng sedaya bangsa bilih bangsa Indonesia punika bangsa ingkang anggadhahi semangat juang. Semangat nyawiji Bhinneka Tunggal Ika dados bangsa ingkang saged ngadeg jejeg. Wondene wosing Sumpah Pemuda inggih punika setunggal. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa satu bangsa Indonesia. Nomor kalih, kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah satu tanah air Indonesia. Ingkang nomor 3, kami putra dan putri Indonesia menjunjung tinggi bahasa persatuan bahasa Indonesia. Tek iku mawi bahasa Indonesia. Jadi supaya cetha, supaya jelas, tek asline ngono. Posing sumpah saha janji punika wajib kita lestantunaken kagem mewujudaken cita-cita kamardikan ingkang makmur, adil saha tentrem. Pramila monggo pindadosan kula mliginipun para muda lan mudi kedah anggadhahi semangat anggenipun sinau lan tepa slira marang sanes supados bangsa Indonesia saged ngadeg jejeg lan nyawiji. Kangge mengeti dinten Sumpah Pemuda Sumpah Pemuda punika mliginipun para muda lan mudi ingkang dados wakilipun bangsa kedah nyiapaken diri lan saged nyaring budaya ingkang negatif saking bangsa sanes ingkang sampun sumebar ing bangsa Indonesia. Ampun kepengin dipun sebat gaul saengga para muda lan mudi sedaya sami tawuran, narkoba lan sapanunggalanipun. Para muda-mudi ingkang kawula tresnani kangge mengeti Sumpah Pemuda mbok bilih kita minangka pelajar utawi murid, kita wajib semangat saha mempeng anggenipun sinau saha nggayuh prestasi. Lan minangka pemuda ingkang kedah semangat lan sregep anggenipun nyambut damel misi pembangunan kanthi babagan ingkang positif. Pinangka ingkang saged kula aturaken ngengingi babagan Sumpah Pemuda. Muga-muga bangsa Indonesia saged nyawiji kados dene sesantinipun inggih punika Bhinneka Tunggal Ika. Mugi-mugi bangsa Indonesia dados bangsa ingkang makmur, adil saha tentrem.
Santen parutan klapa cekap semanten atur kula numpak sepur nggawa tali mbok bilih wonten klentunipun atur kula nyuwun agunging pangarsami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku mau tulodo pidato ayo saiki tembung-tembung sing angel digoleki banjur ditegesi. Digoleki artine. Tembung isor iki ayo digoleki tegese. Kanugrahan iku peparing utawa ganjaran. Dene karoban, banjiran, keblebegan, karobaning Sih Sutresna, karobaning Bagya Mulya, tegese akeh bagya sing ditampa. Dene tepa slira tegese ditumrapake awake dhewe. Mliginipun, mligi tegese khusus ora kecampuran liyane. Wondene jejeg iku tegese kuat, ora gampang miyur, ora gampang ambruk. Tembung-tembung liyane para siswa bisa goleki iso nganggo bau sastra utawa kamus basa Jawa. Utawa bisa takok Pak Guru, Bu Guru lewat WA, SMS, mbok menawa merangguli nemoni tembung-tembung sing kudu digoleki tegese. Saiki ayo bebarengan nyinau nggawe cengkorongan pidato. Ing bahasa Indonesia cengkorongan iku diarani apa ya? Mungkin mbok menawa bocah-bocah ngerti. Cengkorongan pidato iku sing kudu ditulis urut-urutane pidato. Baleni meneh bocah-bocah. Cengkorongan pidato ing basa Indonesia diarani kerangka pidato, sistematika pidato. Sadurunge pidato luwih dhisik kudu mangerteni perangane pidato lan carane gawe cengkorongan pidato utawa kerangka pidato. Gatekno perangane pidato ing isor iki. Nomor 1, salam pambuka. Yaiku perangan sing ngandharake sing isine uluk salam miturut kahanan lan kapitayan utawa agama sing dianut. Tuladane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng dalu lan liya-liyane. Purwaka tegese atur pamuji. Iku kang nomor 2. Syukur marang Gusti Allah sarta atur panuwun marang para rawuh, para tamu sing kepareng rawuh ing kono. Dene sing nomor 3, isi utawa surasa basa, yaiku sakabehing bab sing diandharake marang para rawuh utawa tamu sing ana. Sing nomor 4, wasana basa utawa panutup, yaiku atur pengarep-arep, dudutan utawa kesimpulan, nutup pidato lan nyuwun pangapura mbok menawa ana kelumputan. Dene sing nomor 5, salam panutup, yaiku perangan sing ngandharake salam panutup miturut kahanan utawa kapitayan utawa agama sing dianut. Tuladane wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Matur nuwun, nuwun lan liya-liyane. Bocah-bocah sakwise nyinau kerangka pidato, ayo saiki gladen utawa latihan gawe pidato. Ing ngisor iki ana cengkorongan utawa kerangka pidato pengetan dina Kartini. Ana ing sekolahan. Gawe tek pidato nganggo basa krama. Dieling-eling nganggo basa krama. Sing cengkorongane siji salam pambuka. Atur pakurmatan marang Kang Rawuh. Nomor 3 atur puji syukur marang Gusti Allah. Nomor 4 ngandharake sejarah ringkes lan perjuangane Kartini. Nomor 5 ngandharake ngupangate perjuangane Kartini. Dene nomor 6 menehi piweling marang warga sekolah supaya luwih sregep sinau uga bisa nutukake gegayuhane Kartini. Dene nomor 7 nutup atur lan nyuwun pangapura. Nomor 8 salam pantun. Atur pakurmatan ing kono ana kepala sekolah, ana bapak ibu guru, lan ana para siswa saka kanca-kancamu. Mbok menawa bocah-bocah kelas 5 tugas gawe pidato kanthi cengkorongan ing dhuwur pengetan dina Kartini wis rampung. Iso dikirim marang Pak Guru. Carane siji, ditulis ana ing buku banjur dipoto, banjur dijapri marang guru. Ora kena ana grup. Baleni meneh, ora kena dikirim ana grup WA kelas 5. Nomor 2 iso ditulis ana buku banjur buku mau diaturake marang guru. Aja lali nalika ngaturke tugas marang guru, bocah-bocah nganggo masker. Nomor 3 aja lali ditulis jeneng kelas lan nomor absene. Uga tanggal gawe tugas. Mbok menawa kanggo bukti sira kabeh wis cetha babagan pidato, bakal ana ulangan kang digarap kanthi online. Mengko sakwise bocah-bocah nggarap kasil ulangan utawa bijine bakal diumumake lewat grup WA. Mbok menawa pelajaran basa Jawa dina iki cukup semene dhisik. Sing penting tetep sregep sinau, sregep gladi ben lanyah migunakake basa Jawa. Aja lali bocah-bocah tetep ndonga, sing agamane Islam tetep nindakake salat 5 wektu supaya bocah-bocah, Pak Guru lan keluargane kabeh bisa tansah pinaringan slamet wilujeng ana ing kahanan kang lagi ora nyenengake iki. Bocah-bocah para siswa kelas 5 mbok menawa pelajaran basa Jawa dina iki semene dhisik. Ketemu meneh ing ulangan basa Jawa candhake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.